Iki lek ku nyiapke ndek awen ndek sore rek. Aga ambe. Nggawe iwak iki, aku WA kae iki. Iwange masak aku ngono. Kene ribet masak ayam. Lah, ana kene ya ora sida mangan-mangan, kapane mangane. Menake kancane ben teko mbok mangan kok. Nil, diwareki. Aja sampe gak warek rugi ngene aku nggo. Eh, lha wemu kok ngajak mbake sing anu to? Gak mule ya. Jenengku tekan kene ngono wong. Eh, sapa ta? Apa? Mbak. Oke, wong anyar ora lawas. Lawas ya, wonge badhe kawan. Durung. Durung iki, Dok. Kabaranganku gak sedo. Enggak sih, dicoki Pak Har. Heeh. Ndek ngi. Apa diundake satu untuk semua? Iku sore diterke Pak Har. Kowe iki lho sing ngene. Sopan banget. Sing ngurung Ya sakit. Kok kan bisa diri.